Ragi abang PT khas Banyuwangi. Iki ragi abange tapi iso nganggo seriwi ben wis kae. Ayo wis kae diolah ragi abange. Seriwi niki son godhog solong ya, son godhog nganggo godhong salam, serai ambil jahe kae. Iki mau ison seriwine nganggo setengah kilo ben wis kae. Son picali dadi loro meni akeh. Iki ragine son toles ben wis ya, boleh wake ragine. Son tambah godhong salam maneh ngambil godhong jeruk kami serai. Digaluk solong iku sampai mateng ragine, mari ku dijeburiaken wis kau seriwine hang mari digodhog mau ditambah gula abang, godhong bawang. Ditambahi kemangi hang akeh wis enak meneh sedep ambune. Meneh tambah nyemek-nyemek yo ragine son tambah wedang, tambah uyah, micin, irisane tomat kau digaluk wis. Digini ya solong kayak meneh tanek, meneh enak iki kapan dipangan. Mateng wis kayak ragi abange diwadahi piring. Sing usah ngenteni paren-paren wis weteng wis kaliren kayak madang ditambahi timun. Ragi abange diganti pukang, dodo, ambil lele yo kapan iso niki demen wis kapan nganggo serewi kae. Monggo wis kayak ayo madang.